selaginipun tiyang badhe kedurungan wahyu kemawon dipun lampahi prihatos tapa broto tumindak ingkang sae supados kedurungan wahyu ning Gusti. Nanging sabab menapa dinten mangke nembe tumon kula ing atase wahyu kok dijaluk kaya wong potang. Potang-potang jengkul manuh gerah. Ora sampe nek dhewe ngomongan karo aku. Nganggo tatanan. Aku aja tak anggap pendhita sing tok iso dijak guyon, iso dijak sak kepenak dhewe. Aku pendhita sing wigati, aku pendhita sing penting, ora mung pendhita cepete-cepete kaya kowe-kowe iki. Saiki ngene wae, tawanan ki apa ora? Menawi mboten kula aturaken, oh, tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Menawi kula wantun kalian panjenengan, ayo rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Sapa sing wantun ngajar guru kula inggih menika Bagawan Durna. Ora liya kerja omong Anoman Citraksi, Anoman sing wani ngajar karo aku. Papa. Panas maning jajaran. Anoman kowe wani ngajar kakak-kakak. Anu. Kakak karo Bagawan Durna. Iki mumu muridé ora nrimakake. Papa padangane wani petengane apa meneh? Ora kelakon mamati dereng aku tinjung akhirat nyawamu pake. Sasumbar lindo bumi konjeng kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang wisno batoro kang arso nglebur wiati Kumbakarna wana dawuh mopo kakang celingak celinguk kowe kaya wis ora betah mapan ana ing tawang gantungan. Dasar mopo lan sebabnya apa? Kakang Prabu Rahwana tega temen kowe kalawan aku. Kahananku mbok jlomprongake mapan ing tawang gantungan kowe paring pangandikan yen to iki papane wong kang bakal nampa kasuwargan nanging tinemune kene papaning para sukma sangsaran. Ingkang barpol podo ngenteni dino akhir lan podo ngenteni hukuming sing kuwasa iki dudu papanku. Iki dudu nggonku aku moh mapan ana ing kene karya slamet aku tak golek dalan ing kasuwarganku bakal. Parak roh marang kasunyatane Bagawan ya ora bakal pun kakang mepalangi kang dadi sediamu ndak dongake saka kene tak sesuwun marang panguasaning para dewa entuk kasuwargan kowe mlaku wae dhewe-dhewe aku karo kowe kumbokan. Kaya mlaku ing wanci peteng kepabak obor sastra biar badang terawangan. Barang aku wis bisa uwal saka Kakang Rahwana nggone lenggah ana ing tawang gantungan. Gunawan. Kabar sing tak tampa kowe isih urip ana ing jagat. Gunawan adiku mara kake tuduhna papaning kasuwarganing pun Kakang Gunawan.
Pangabekti kula unjuk Kakang Mas. Yo, tak tumpuk. Gawe lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Gunawan. Kula pundi ngejimat paripih dayanono ing ngasantosan. Sanget akarya ngumun raos ing manahipun ingkang rayipun Gunawan. Dene ngantos engga sepriki tasih katingal bingung. Sukma jangan dika Kakang Mas panglebur gongso. Aku dhewe bingung. Monggo niatku nggonku maju ning babaratan nalika semana ora sithik wae ceceking atiku mbelani angkara murkaning Kakang Dasamuka. Nanging aku labuh negara Ngalengka, lakotina mune bareng aku temekaing pati sasar susul lakuning sukmaku kuwi aku luput apa Gunawan? Aku kleru piye? Nyun mahapunten. Kalapatanipun Kakang Mas menika mboten wonten gandeng cenengipun ngangen paduka labuh tumrap negari Ngalengka. Namung kemawon mugi andados ning kawuningan. Mataun-taun anggen paduka lirwa dhateng kewajiban. Lirwa sing kepiye? Lirwa dhateng kewajiban ing kasatriyan. Jiwa kasatrianipun Kakang Mas Kumbakarna boten dipun sramakaken tetep dhateng kewajiban menika dados satyaning praja. Namung tansah kerep anggen paduka ulah tapa nendra ngantos pinten-pinten warsa laminipun. Menawi negari Ngalengka boten kinarubut ewoning wanara balanipun Prabu Rama, kula kinten dereng kendhat anggen paduka lampah tapa nendra. Bilang jika kelepatan menikah ngisi nandang dening paduka Kakang Mas Kumbakarna satemah sedo paduka boten pikantuk margi ingkang sak mesthenipun. Apa wis ora ana pangapura kanggo aku? Gusti menika moho asih, moho welas, miwah moho pangapunten. Namung kemawon jangan dika Kakang Mas boten saged manjing ing kasuwargan. Nanging kedatu mimbal netepi kasatrianipun Kakang Mas langkung rumiyin sarana manjing angganipun satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara ing ngrikalenggan sak mangke mapan wonten ing wana Duryapura Kakang. Gunung Kutha Runggu wonten satunggiling pecrabakan papan palengganing Brahmana ingkang winastan Pertapan Kutha Runggu
sinten ingkang dedhepok madaning kutha Runggu menika to warnane pandhita anyar katon ingkang lenggah madaning pertapan kutha Runggu keparap sang Kesawa Sidi pandhita Guntas kawri sithik paningali tur sabarang pangandikane dadi nadan nembe sawetawis lenggah madaning lengkeng arga kutha Runggu parandene kata sangganing siswa Candrik Manguyu Dejanggan Indung-indung ulu guntung ingkang samya mangarsama ngersaning sang wiku debya dadha katingal gumarenggeng lengkeng gunung kutha Runggu arisa juga sang tapa begawan Kesawa Sidi nedheng lenggah madaning pecrabakan kata sangganing para cantrik ingkang samya mangarsama parandene datan wonten ingkang cinaket lenggahe kejawi amung siswa kinasih nenggih pandhita ing Kendari sadaya ing Kundalini sang Mayangkara ya sang Anoman mabukuh Susilastawa ngadya muka Kanjeming Bantala dewi mulat sawanipun sang Mayangkara ya sang Anoman sigra murwani pangandikan nenggih sang Begawan Kesawa Sidi dadya teka mangkon wijining pangandika sang tapa ingkang dereng kababaring lisan sing sem sasat sampun prapti katonas topo kulun la tenoro pati om Rama dewaning so sidam sekaring bawono langgeng Anoman ayo kaget siro ndak caketake ngene rasowan ana ing mertapan kutha Runggu Mayangkara perban nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing madya padha prapting delahan sang tapa Begawan Kesawa Sidi keparenga ingkang abdi pun Anoman kula ngaturaken sembah
sumengkeming pangabekti kula unjuk Sang Penemban. Ya ya Mayangkara ndak tampa ora liwat pangestu ku tampanana kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Senggono aja kaget dene dina samengko sira ingsun caketake nggonira sowananing pertapan Kutha Runggu. Ya mung sabab ana pitakon ingkang kudu sira aturake kelawan panjenengan ingsun ngingi babakan nggonira suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggono Kesawa Sidi kuwi pandhita gunung. Papanku ana ngereng-ereng ing Gunung Kutha Runggu, bebasan adoh ratu cerak watu. Babakan ngelmu ndak kira anoman luweh ngerti tinimbang Kesawa Sidi jernyatane. Nadyan sira kuwi dadi siswaning sun nanging sira kuwi klebu sewijining brahmana ning pertapan Kendali Sodo. Lan akeh siswa-siswa saka Kendali Sodo. Sira sawijining brahmana ingkang wis menang agelar sarta amedar kawruh ngelmu. Nanging sabab apa? Teka dina samengko suwita marang Kesawa Sidi. Aku dudu pandhita ingkang kebak kawruh guna kasantikan, aku dudu brahmana ingkang kebak kawruh guna jaya kawijayan lan aji-aji ingkang mumpuni. Nanging sebab apa dene sira sowan sarta suwita marang pertapan Kutha Runggu Senggono? Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula, Sang Penemban Kesawa Sidi, kula nuwun mahapunten. Inggilan botenipun ngelmu, satu inggiling brahmana menika boten katondo, wonten pundi cumondo ing sang wiku menika kalawau. Nadyan jengandika menika lenggah wonten ing Parden, mapan wonten ing pertapan Kutha Runggu, nanging katondo semanten kathahipun siswa, siswa jengandika sang begawan, ateges, kawruh tuwin ngelmu jengandika sang pinandita menika saestu migunani itu meraping gesang mongko tumrap anoman nadyan kula menika sampun mataun-taun anggen kula agelar brahmana wonten ing Kendali Sodo nanging tumrap ingkang abdipun anoman tiyang angsu kawruh ngudi ngelmu menika boten winates dhateng umur miwah derajat tuwin pangkat waton tasih saged ngulir budi ngasa kadewasan tasih melampah kanthi rancak pametang tuwin pamikiripun anoman kula tasih sagah gayuh ngelmu menika badhe kula tindakaken ngantos dumugi jaman menapa kemawon Penemban. Ladalah ong mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng Senggono ya to pancen kaya mengkono munggah prayogane wong kang ngudi kelawan ngelmu wong kang gayuh kelawan kapinteran mono aja winates akeh ngumur sabab racak-racake wong mau tu muli nelongso nenutuh marang awake dhewe dupeh umure wis keladuk yuswa tumure wis ora perlu gayuh kelawan ngelmu kuwi kabeh mono kleru nadyan wis keladuk yuswa nanging yen to isih kepengin wuwuh ngelmune tambah kawruwe aja kendhat lan aja nganti keset nggone ngupadi kelawan ngelmu mau mekaten Penemban lan kacarios paduka Sang Penemban Kesawa Sidi dinten sak mangke dados lantaran tu medhak ing pepakem Makutarama. Pepakem Makutarama menika menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menika werdinipun menapa Penemban Anoman. Makutha kuwi agemaning Nalindra, Rama mono jupuk saka asmaning Sang Marteng jagat ya kuwi Sang Prabu Rama Wijaya, sawijining titah ingkang kawasa ngratoni triloka. Ya kuwi Sang Rama Wijaya duk nalika semono. Ngerti yo. Ana ya kuwi wujutan sarta ana ngelmu ingkang winastan pepakem Makutarama utawa Hasta Brata, Hasta wilangan 8, Brata mono laku. Laku 8 perkara. Ingkang samengko bakal bisa dadi dalan wong kang suwi marang kawara kawula, wong kang minangka dadi pengarep yen to nglakoni kelawan ya kuwi ngilmu Hasta Brata satemah wong mau tumuli bisa gawe payung tumraping para kawula tumuli bakal langgeng gone mangku para kawula menawi ngaten Penemban menapa dipun keparengaken ingkang abdipun Anoman menika mangertosi menggah werdinipun Hasta Brata menika menapa Senggono aja lara atimu ya Anoman lamun sejatine pepakem Hasta Brata mau dudu sira ingkang wajib nampa sabab jejeriro kuwi swijining brahmana
ingkang wajib nampa hasta brata ya kuwi wong kang pinercaya dening kawula. Wong kang bakal dadi tetungguling para kawula lan wong kang bakal ngemong marang para kawula sak jagat iki satemah bisa nuntun uripe kawula urip marang bebener, satemah bisa ngrasakake ayem, tentrem, padha matsinamatan urip ana ing jana luka iki senggono. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ing hong dereng ngantos parpo sami mbak Wacono kasaru praptaning Narpati Basukarna semawana pandhita ing Sukalima Begawan Durna datan kantunake Narpati Harya Sengkuni dumrojok tanpa larapan karya kagiyat kang samya mulat. Wingis-wingis katon lir landheping Trisula ong netra margata lir kabaranang ong jagat pasaning ubot loro wayah para jagat bapa durna kula wonten dawuh nggih nyata mboten sisip pengendikanipun Nyai Prabu Duryudana miwah umbyaking para kawula ing sami nyebataken menawi wewengkon Kutha Runggu wonten pertapan enggal wonten brahmana ingkang medhar kawruh tuwin cecungcung mondhok wonten ing pertapan ingkang winastan pertapan Kutha Runggu. Mboten nyuwun dipailah dening anak Prabu Duryudana. Monggo nyatanipun Kutha Runggu menika kebawa keperintah negari Ngastina. Tiyang badhe cumondhok wonten negari Ngastina utawi wonten wewengkon Ngastina menika kudu nyuwun nyuwun layang palilah saking anak Prabu Duryudana. Lah menika setunggiling pendhita kok medhar ngelmu. Monggo mboten ngago idin. Nggih, mboten ngawi izin. Mboten mawi izin saking anak Prabu Duryudana kok. Ibaratipun zaman samangke menika kok ngedeke sekolah ning ra ana ijine lho menika. Nah sami kemawon menika nyahak dateng pranatan negari Ngastina. Dipun dangu nggih, dipun dangu. Menapa kok para saestu bilih? Si nama Kesawa Kasidi menika. Sinten? Kesawa Kasidi. Kesawa si. Ah, Kesawa Sidi menika. Badhe medhar kawruh ing winastan Tritunda Gagating Arang. Hasta Brata. Brata. Sampeyan niku nek mboten ngerti ampun sok ngaran. Bapak Durna lenggah sekeca. Nggih. Mangke nek kira-kira pendhita menika ngayel, ora gelem lunga saka Kutha Runggu. Wah, pun disiapke para sata Kurawa. Kinen njodhak lenggahing brahmana anyar katon ing namipun Kesawa Sidi menika. Nggih. Ning ketoke kok cahyane mencorong. Nun, cahyane mencorong. Pendhita niku nek nuwun sewu cahyane pasuryan ketok murup niku cetha nek ngelmune pancen ngelmu nyata. Ning sampeyan seprika-seprika kok dereng tau murup. Baterainya buatan kalau ganti kok. Oh. Bleret terus? Nggih.
Nggih, nggih, Kakang Durna. Lenggas yang raya gini, Pati. Nggih, nggih. Bapak Durna kan Paman Sengkuni sampun rame rumien. Lo tak matur kesanipun sampun. Gari semua situ. Oh, nggih, nggih, nggih. Dewate, pripun? Mboten kenging rame. Kudu astane sedeku. Mirengake Bu Guru menawa didangu. Nggih. Apa 5-6? Anoman wonten dawu. Ana wujuding nalindra. Mongko ndak sawang miturut pawarta ingkang ndak tampa, aku ora pangling kalawan nalindra iki karesan. Menika pun Narpati Basukarna nalindra saking Ngawungga Senopati Negari Ngastina. Lah dalah. Karawan Priyayi Agung iki mekaten perban. Nuwun sewu. Panjenengan menapa sinuwun Basukarna? Ya pancen kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang jeneng Kesawa Sidi? Ih, mboten wonten kali kula pun Kesawa Sidi sinuwun. Wala dalah layak-layak. Akeh para cantrik mangis janggan ingkang mlumpuk. Nganti kaya ngene akeh, mergo kepengin suwita marang Kesawa Sidi. Dipun sekecaken lenggahipun. Ya wis ora kurang kepenak Kesawa Sidi. Ingkang wonten wingking menika menapa leres menika Penemban Durna. Wis ngerti kondangku kowe. Pandhita kondang monyor-monyor. Pancen bener. Pandhita kondang slonjor-slonjor. Monyor apa slonjor? Monyor ngene mboten karo slonjor apine. Ya sak slonjor ya sak manyar. Begawan Durna. Kasihan, kasihan. Inggih, Kumbayana. Oh, Kumbayana. Kumbang ali-ali. Niku teke Janaka. Milih sedhela mboten apa-apa. Baratwaja Putra. Oh, Putra Nusantara. Ayo. Naminipun sak menika kathah. Kathah, kathah. Nembe wonten kula tambahi mboten setunggal. Ingkang wingking menika menapa pepatih Ngastina Patih Sengkuni kasinggihan mekaten perban. Inggih Harya Suman. Inggih Harya Suman. Mangdiman. Udu. Jarine tambah mboten. Mbok tambahi kaya kula. Moh. Bapak Durna paman semene kula aturi leren rumiyin. Sampun ngantos gegeran kula tak matur dipati. Pripun? Mboten kenging micara. Oh. Kudu antem. Napa? Kudu antem. Anteng. Anteng napa antem? Anteng. Nuwun sewu. Sinuwun Basukarna wonten wigatos menapa dene rawuh wonten ing pertampan Kesawa Sidi wonten dawuh. Kabaring sumebar warata ngebaki jagat. Jarene nggon waglar Brahmana ning kutha Runggu kene merga bakal mbabar kang winastan pepakem kutha Rama. Monggo aku diutus dening Kyai Prabu Duryudana supaya sowan marang ngersaning Sang Kesawa Sidi kang wigati. Kowe lestari mapan ana ing kutha Runggu lenggah ana ing pertapan kene waton kowe maringake pepakem kutha Rama kuwi marang Kyai Prabu Duryudana utawa Nalindra Ngastina. Heeh, Kesawa Sidi. Kowe kena lestari kowe mapan ana ing kene utawa kowe indekos ana ing kene. Waton kowe kudu menake ya kowe ngunyastan pepakem Makutha Rama. Wondene kowe ora gelem ngreki pepakem Makutha Rama. Oh, kowe kudu lunga saka papan kene. Ora kena mapan ana ing wewengkon Kutha Runggu. Kowe ngerti apa ora? Kutha Runggu iki kebawa keperintah negara Ngastina. Sapa wae sing arep mapan ana ing Kutha Runggu kene kudu nyuwun idi palilah saka anak Prabu Duryudana. Lah kok dadi kowe wani celandakan tanpa idi palilah anak Prabu Duryudana? Kowe mapan ana ing Kutha Runggu, kowe nyahak pernatan negara Ngastina kowe pendhita keparat. Nuwun pangapunten Begawan Durna, sareh rumiyin, sareh rumiyin. Sareh-sareh apa tahu ora ana kok saren. Ya ampun. Kang Nun. Sesuk mbok periksa. Pirsanipun. Kula kinten nek pendengaran sampeyan niku rada suda. Pamireng kula napa? Nggih. Sareh kok saren. Loh. Sareh to? Nggih. Oh, wis ora kepatiya krunge mboten dadi menapa dipak. Nggih. Kula purun kesah nanging nuwun mahapunten menawi kedah ngaturaken pepakem Makutha Rama dereng saged amargi
miturut ngendikan ing Jawa ta ingkang sampun paring dawuh kalian pun Kesawa Sidi pepakem Makutha Rama menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Amung jalma pinilih sak mangking badhe nampi pepakem Makutha Rama saking ingkang abdipun Kesawa Sidi. Mila menawi pepakem menika kasuwun dening Sinuwun Prabu Ngastina, kula nuwun pangapunten Sinuwun paripaksa kula boten saged ngaturaken. Kesawa Sidi wonten dawuh. Yen nggonmu matur kaya mengkono mau ora ana ngarepe Narpati Basukarna mesti wae ora apa-apa nanging yen maturmu kaya mengkono mau ana ngarepe Narpati Basukarna apa kowe ora nganggo petungan? Apa kowe ora nganggo petungan? Jagat iki keberbekan marang ngumandangi Narpati Basukarna. Ora ana wong kang wani nyen paluki utawa mbalekke rembuke Narpati Basukarna. Lah kok dadi iki Nalendra Ngawangga kok nampa bali ning rembuk saka pendhita gunung. Pendhita kang aran Kesawa Sidi. Kang mangkono padha karo kowe nantang karo Narpati Basukarna. Nyuwun pangapunten, kula mapan wonten ing Kutha Rungga menika kula mboten pados mengsah sinuwun. Malah kula menika badhe inggih menika maringi ngelmu-ngelmu dhateng para cantrik-cantrik ingkang sudi lan pitados suwita wonten ngersanipun lan Kesawa Sidi. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten menawi jengandika badhe ngumbar hawa nepsu wonten ing pertapan Kutha Rungga mriki nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten nglanggati nanging menawi kula pat panjenengan badhe ambabar katentreman wonten ing mriki sampun malih tunggal dinten taunana windanana kula langgati anggen jengandika jejagongan wonten ing pertapan Kutha Rungga sepisan malih menawi namung badhe ambabar cecongkran nyuwun pangapunten sanes kalian kula rembaganipun sinuwun. Dipate pripun? Sona kula nek ana liwan niku kursine ora dipepet-pepetke. Apa ana pendhita kok mbrobos longan? Sampeyan yo sajake kesusu kok. Kesusu ora. Senengane kok dalan kok dipepet-pepeti. Dengkul kok dialang-alangke. Ben nyenggol, ha? Nomor-nomor mawon sampean. Kesawa Sidi penemban Durna wonten dawuh. Ngene wae, yen antaraning ratu karo pendhita mau padu kuwi ora sak babak, ora sak trajul, ora sak bobot, Saiki aku tak takon karo kowe, jejerku apa? Panjenengan Brahmana. Ngonmu dadi Brahmana, ngono dadi pendhita, ngono dadi guru ana ing pertapan Kutha Rungga iki lagi iso diétung kanggo wilanganing driji. Durung ana sesasi, durung ana setahun gedene. Lah kok dadi ucapmu wis sak kepenake dhewe, omonganmu wis sajae kaya ngabangake kuping. Kowe nganggep bekawan Durna kuwi apa aku tak takon karo kowe? Pendhita Durna kuwi pendhita ing wis mataun-taun, puluhan taun kanggo dadi Brahmana. Aku wis pendhita ing wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Aku pendhita ing wis wareg manang kahanan jagat iki. Mula wektu dina iki ora usah dadak pamer. Mengkali dalan loro kowe gelem enake. Ya kuwi pepakem Makutha Rama, apa kowe tetep berguguk ora gelem enake pepakem Makutha Rama marang anak Prabu Duryudana? Penemban Durna, mestinipun menawi jengandika menika dados Brahmana ingkang langkung dangu tinimbang kula, mestinipun sampun prisa. Kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten alamipun wahyu kok dipun suwun saenggen-enggen. Selaginipun tiyang badhe kedunungan wahyu kemawon dipun lampahi prihatos tapa brata. Tumindak ingkang sae supados kedunungan wahyu ning Gusti. Nanging sabab menapa dinten mangke nembe tumon kula ing atase wahyu kok dijaluk kaya wong potang-potang jengkul marang ora. Ora sampeyan ae dhewe ngomongan karo aku. Nganggo tatanan. Aku aja tak anggap pendhita sing tok iso dijak guyon, iso dijak sak kepenak dhewe. Aku pendhita sing wigati, aku pendhita sing penting, ora mung pendhita cepete-cepete kaya kowe-kowe iki. Saiki ngene wae, tau enak apa ora? Menawi mboten kula aturaken, oh, tegese kowe wani karo Bekawan Durna. Menawi kula wantun kalian panjenengan, ayo, rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Ono kok ngono patrapmu sampun Kanjengipun. Menawi mboten nganten mboten paripurna lampahanipun. Kula sampun apal dhateng watak wantunipun tiyang Ngastina menawi dipun mboten dipun ngatenaken ndak tuman kemawon.
Laiki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan penemban kula aturi sumene sawetawis ngaso salebeting pertapan kula ingkang badhe damel tentrem pertapan kutha Runggu penemban sing ati-ati aja kaya bocah cilik anoko. Sampeyan diajar kali sinten? Bola bali munyuk ora tau mangan gedhang. Nesu. Nesu mawon. Ana wong lagi tantangan padha-padha mlito kok tanpa nganggo taliwara. Bris. Ana man terus jotos kali kula. Kontal saka pertapan Kutha Runggu tiba jaba. Kurawa ora do nulungi malah do jajan dhewe-dhewe. Kula diajar kali ana man. Iya. Oh, sepronos presio, sio karo aku senggono. Sio karo kumbang ali-ali. Umbayana. Nun. Senengane kok nganggo jenenge wong. Umbayana. Heeh, sio karo kumbayana. Penyakit ora. Ya, apa dikira Begawan Drona orang nggawa para satra Kurawa? Apa dikira Begawan Drona orang ngajak Kurawa? Depane? Pripun? Kurawa kan mlumpuk. Oh, nggih, lele, kene le mlumpuk kene le. Gumulung mangung siring sata Kurawa
kambaung kesro katite merut layut sakung pro ratu. Bobo Durna enon sewu raine kok biru erem. Enten opo ngawe? Kula soto kula pripun kabarira nggih sampeyan ketemu kali Begawan Kesawa Sidi. Dos pundi Bapa Durna kepareng cumadung dawuh. Bapa menembahane wonten menapa kok pasuryanipun boten kados adat sabenipun. Lah. Bapa pribadi boten menapa ketikanipun boten sekeca penggalihipun. Nggih pun sampun dilmo gati cumadung dawuh. Citraksi omong ra. Tas putih. Bapak Durna apa mar kula citraksi cumadung dawuh kula nan. Pun gek sampean gek ngendika ken nyekel anoman. Dursa sana. Pripun? Kowe ngerti ora? Ana prahara. Ing temanduk ana ing pertapan Kutha Runggu. Konten prahara sebabe apa sing digedhekake anak Prabu Durna wis tak aturke marang Begawan Kesawa Sidi. Pendhita anyar sing mapan ana ing Lengkae Gunung Kutha Runggu. Nggih. Nalika semana supaya tak jaluk ya kuwi pepakem Kutha Rama ning Kesawa Sidi gondeli. Wekasan nganti aku runtik, aku mangkel. Kesawa Sidi tak tantang. Oh, lah kok jebol muridnya orang terima. Loh, muridnya Kesawa Sidi sinten? Ya kuwi ora lek jebol Anoman. Anoman mula sara karo aku dijotosi turun dalan. Mula kowe tak kelompokke iki supaya kowe males wiranging Begawan Durna. Anoman golek ana munyok tuwa elek kae dibanta tane. Dikrincong sikile dikrangkeng mengkono wis titi wancine dibleh bareng-bareng. Pateni Anoman. Wis penyengo. Wis gage. Sapa sing iso nyekel Anoman, sapa iso mateni Anoman? Wo, jaluk bebono apa tak wenehi? Jaluk hadiah apa tak wenehi? Wis gawe nyang. Lae teng. Piye? Dur sasana piye? Lah ya pangapunten nek mungsu Anoman kula jujur mawon mboten wani. Lho, ora wani. Mboten. Kartamarma. Nyun pangapunten Bu Penemban. Mayi Anoman sampun wong salwangsul perang nyatanipun nggih kalah terus. Nggih sampun kemawon mboten sah wantun kaliyan Anoman. Lho, Asatama? Rama, kapet jauhnya aku lho dari Rama. Aku lho mboten wantun menawi mangsa Anoman. Asatama? Wonten jauh. Aku ini siapa? Panjenengan tiang sepuh kulo, Sat Sudarmo kulo, bapak kulo. Apa kowe ikhlas kowe tega nek bapakmu diajar wong? Anoman ngajar karo aku, kok kowe dikon balas ke bapak kok ora gelem? Menawi wantun kulo, menawi wantun kulo purun, nanging mampunten mboten wantun. Bapakmu ki dicotosi karo Anoman. Mangke setunggal minggu rak sampun sembuh. Nyuwun pangapunten, Om. Mulai edan anak edan iki. Citraksi mangkat to. Papang sineng kang walik sandangan kodhek wok simbar jojo. Mang walang lentes nyokang sirih. Capeng kok kemempengen. Papa nos maning jajal jalanan gugudek kok simbar jojo. Ukarane wis ra nyambung. Anus maning jajalanat suker taning bawono kok gudek kok simbar jojo. Wawang malang wentis nyonggangsir. Sesosopo sing wonten ngajar guru kula inggih menika Begawan Durna. Ora liya kerja bamung Anoman Citraksi, Anoman sing wani ngajar karo aku. Papa. Panas maning jajanan. Anoman kowe wani ngajar karo Begawan Durna. Iki mu murid e ora nrimake. Papa padangane wani petengane apa meneh? Ora kelakon mamati dening aku tinjong akhirat nyawamu pake.
kowe ngajar Betawan Durna. Iya, dasar Purnyoto. Apa kowe ora melek? Apa kowe ora melek? Begawan Durna kuwi guguruku. Ora peduli. Wela, wanita nanti terasi. Aduh arep karo Anoman. Wah, mancan yo kae muridku tenan arep rada pekok ning muridku tenan kae. Kalau sawangan wani malangkrik ning arepe Anomane ora citraksi ora bakal. Mang tonton de Pati. Nggih, kula nggih nonton ajeng weruh patine citraksi. Kok dadi kewanen tenan. Iki mergane patimu. Panggau tayuni. Mati tenan aku. Iya, ayo maju. Mati tenan. Iya, maju. Terus sih, terus. Sa sampean weruh dhewe to. Heeh. Si Anoman ketemu kali kula. Ha iya. Kula terus nantang Anoman. Anoman ora minggat iki berkaning pati. Rame banget. Bras. Aku ya krungu, aku ya weruh. La nggih. Rame banget. Kukukula mbeto tumbak. Anoman nyaut pang garing tumbak di sendal. Sirah kula dipupo nganggo pang. Kula semanggakan man. Wah pes. Wedan penontonnya bubar. Dudududud. Wah pes. Rapati aku. Penontonnya udah balik dewe-dewe. Beriman. Anak cara kula malah isin. Pendito kok minggu dolanan terus citraksi. Citraksi mereka ki ming nuduki black. Jang-jang jang karo hap-hop. Anggap sampean perang napa? Oh, citraksi ki tukang ngapusi kok. Ah, anak Prabu Pandu Karno ya. Ino panalingan lo macaring ratri linenggak cangkani lo kapisanan ngong aneng merang broto yuto ngong Bapa Durna, iya kan kula rumah lingsem. Kula rumaos dipun wirang-wirangaken dening pun Anoman. Ketitik piyambakipun gawe bubar para sata Kurawa lan kula piyambak dipun cempalani dening pun Senggana. Oh, kula nyuwun dipun bantu, nggih. Babar pisan menika jeneng antika mboten saged nyirnakaken Kesawa Sidi. Tartentu Kesawa Sidi mboten saged maringaken wujudipun pemakem Makutha Rama. Menawi cara kula dipun tegani mawon, nggih. Mawi senjata kunto dipun lepasaken, Kesawa Sidi mboten badhe saged lan kuwagang nampi kekiyatanipun senjata kunto, nggih. Anak Prabu Basukarna. Bapak Pemban. Mboten kanika nyono-nyono jebol pusaka Kyai Kunto.
tapi andelipun ingkang putra ing Awangga sinau dening Ponarolban dipun beto mlajar bapa menemban menawi kula kecaran senjata kunto persasat pepes bayu kang tapis mboten gadhahi kekiyatan kula mboten badhe wangsul wonten negaring Astina Tuwin wonten negaring Awangga menawi dereng saged pinanggih kan pusaka piandel kula Kyai Kunto kula nyuwun pamit mbetono menemban. Kalan kebanak gelar bandahan muncar tinon lir kekunang surem sorotetan badan om om Anoman kandi coro ingkang siro tindakake setemenik siro duwe keluputan gede itu merap gurumu ya kuwi aku nganti wani nyidro marang pusaka Kyai Kunto pusaka kekuatan ing Narapati Basukarno ing mengkono senggono dina samengko tak jaluk kanthi banget tinggalno pertapan Kutha Runggu Baliyo marang pertapan Kendali Sodo tetepo nggon kita madeg minangka dadi brahmana ing Kundalini jumbo kelawan kewajibanmu nggon murip ana ing alam padang Anoman ing mengkono aku bakal ngrampungake kewajibanku minangka brahmana ingkang mesanggrah ana ing pertapan Kutha Runggu kene jumbo kelawan ngendikaning Jawata lan dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan senggono ong Permora remang oswa unyong ambreng ang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wastrat mojo long-long lalu mangulati mengaten merban iya kaya wis purna garira swita marang Kesawa Sidhi Prasta Dapaduka kelana nyuwun pamit menawi nepun lepat kula anggen kula swita dhateng Sang Begawan Kesawa Sidhi sewu tadah wadono merban iya Anoman sing ati-ati kaya gonca bocah cilik sikra dedeng kaya ngakoso
bumi kun sing langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gantung sabaran kutu luwukir moyak mayik nuwun sewu menika wonten satunggiling priyagung mongko mawi busana kraton nanging mawi sampir tegesipun sampun madeg brahmana panjenengan sinten penemban ditepungake wae pandhita ing candramanik begawan gunawan wibisana kowe sapa sang wikudebya kula pun kesawa sidi menapa sababipun dene jengandika teka sajak kagiat nyumurupi dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun kesawa sidi ora mora aku tak takon karo kowe janjane kowe mapan ana ing kutha Runggu kene kowe kuwi sing entuk perintahe sapa lan entuk pakone sapa inggih namung niat kula piyambak apa kowe ngerti kutha Runggu kene iki kebawa perintah negara ngendi nyuwun pangapunten menika kebawa perintah negari Ngastina kowe aja ngawu gawar ngawur kutha Runggu kene kebawa perintah negara ing Singgela wonten ing dadi narendra ya kuwi Atmajaku Prabu Bisawarna mula tetep monggo bati brahmana papan ning kutha Runggu kene lampun kowe kudu nyuwun dipalelah kelawan sinuwun Prabu Bisawarna kula nyuwun pangapunten kula purun nyuwun dipalelah namung dhateng Nalindra Ngastina sabab tumrap kula kutha Runggu mriki menika kebawa perintah negari ing Ngastina panjenengan kula nyuwun pangapunten klebet nayaka Singgela miwah brahmana saking negari Singgela sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika menembah Meraino semubang wang aruno kati netrane nganggo rapo walah lah kok dadi sugal ucapmu sang kesawa sidi yang ngono apa kok aku do nganggo srana ingkang kasar supaya anjudak lenggahing pendhita kutha Runggu kula nyuwun pangapunten panjenengan brahmana kula pendhita menapa inggih badhe sae kedadosanipun menawi ingkang sampun nagelar kabrahmanan ingkang tansah gayuh kelawan tentrem lan ayem teka lajeng ngetingalaken mubal mabaling hawa nepsu kanthi srana ngetingalaken kasekten tuwin guna kasantikan menika mboten prayogi nyuwun pangapunten penemban gunawan samangke ngaten kemawon upamiya penemban saged anjajaki lebet lan cethek ing nalar tuwin ngelmunipun kesawa sidi kula sagah kisah saking kutha Runggu mriki penemban gunjang kancing langit kelap-kelap katon lerekin sanging risang mawe gandrung sigra angempakaken kang permana jati sang gunawan Wibisana kagiat anjolo muat lenggahing sang Bathara Suman Wahmat yang tangan ninggalan jiwana gelar pandan munsar tinon lir kekunang surem soro tetan padang waduh pukulun sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadono sampun meh ngancik wonten ing jaman akhir kemawon tasih kabebondo dateng manah ingkang boten sak mesthinipun pukulun kula nyuwun pangapunten gunawan ora dadi ngopo apan kabeh ingkang isih mapan ana ing jagat yen to ora ngati-ati bakal kesluruh dalan kang kleru lan mesti isih kenggonan ino lali salah apes kelawan mati inggih kang mangkono wajib kita ngucap syukur marang panguwasaning dewa dene isih pinaringan eling weruh kelawan sejatining ulun gunawan yen to pancen kaya mengkono ulun ngerti legetane ati kita mula patrapa semedi tak duduhke dalaning kasampurnan gunawan oh. Muga-muga antuk mulyaning para dewa pinaringan swarga nurkastuba kaya wis purna darmaning Raden Gunawan Wibisana lan kaya wis titiwanci
Kesawa Sidya medhar kelawan wewarah kang winastan Hasta Brata dina samang. Kenging menapa sasampunipun kula ngaturaken bekti sarana manembah kelawan Sang Biku Dibya. Tangan kula cinepeng dening Asta Paduka Penemban Raden. Inggih namung Paduka titanyang sampun tinuding badhe anampi kang winastan pepakem Makutha Rama. Wondene pepakem Makutha Rama menika winastan Hasta Brata Hasta Wilangan 8 Brata menika lampah pewaraing Sang Prabu Rama Wijaya dhateng rayinipun Prabu Barata duk nalika badhe pinasran negari Ngayudya. Monggo kula aturi midhangetaken ingkang tetila, mbok menawi menika dados sarana anggen paduka saged dados pengayom tumraping jagat sawigung Raden. Hasta Brata, Hasta menika 8, Brata menika lampah utawi laku. Lampahing pengajeng utawi pengareping para kawula kedah nglampahi wulung laku kados dene pewataaning surya, candra, kartika, mendung, angin, geni, samudra ingkang pungkasan bumi. Surya darbi watak panas nanging ugi dados sarananing dumadi. Tiang jumeneng nalindra menapa dene satriya kedah tansah netepi watak ing surya. Lire panjenenganipun nata kudu mamardi marang saisining praja supados sami sregep ing gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh kuruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka kalih watak ing candra pakartinipun amadangi ing pepeteng. Watekipun aneng semaken mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged netepi watak ing rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng sagung kawula kang nandhang pepeteng. Dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sakraja dipun anggep kulawarga. Usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganing nata. Wahono praja ingkang mekaten isinipun wau nuwuhaken karta lan raharja angka 3 Kartika. Wujudipun minangka pepasren ing wanci dalu mangsa sepi. Lakunipun dados panung panengaranipun mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakathahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Wasana tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing nalindra. Wahana ingkang mekaten isinipun kebegan ing karahayun. Ing angka sekawan watak ing mendung wujudipun damel giris kang samya tumingal. Dene pangkartinipun dadya panguripaning sakathahing tetuwuhan nanging ugi dados pangrusak ing dumadi. Mekaten ugi jejering nalindra kedah netepi watak ing mendung yen pinuju angasta bebenering praja kudu nandukake singit wingit naming namung tibaning pangandikan muhung angegungna pangpara marta. Nanging menawi nibakaken bebener hayu nganti ambau kapine ora ana kulawarga kulit daging kang wusana nuwuhake pengati-ati para wadya lan para kawula praja ingkang mekaten menika kena dipun westani arani luhur. Angka gangsal angin pakartinipun nyarambahi sakathahing gumelar nadyan papan kang ndelik lan rungsit sedaya sami kawaratan dening maruta utawi angin. Jejering nalindra kedah netepi watak ing maruta kedah titi saliring paniti priksa sarta tan kenging nyepelekaken saliring perkawis ingkang geageng lan ingkang alit sarto demen laku anamur kawula supados cetha
sak lebeting pewengkonipun. Angka 6 geni, watakipun jejeg, pakartinipun kawasa mbrasta marang saliring kang sesenggolan kelawan ingkang nami geni kala wau. Mekaten ugi sipating nata kudu tansah netepi wataking dahana. Rehning nata menika sipating anggrangger, yen nganti ana kang nerak anggranggering praja boten ketang sentana kula warga Wadyabala lan kawula ora mban cindhiban siladan sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang kaluputanipun lan pakartinipun. Angka 7 samudra watakipun momot lan jembar. Mekaten ugi jumeneng nata kedah saged netepi wataking samudra inggih menika jembar momot ala becik kudu kamot sarta tan kena nabet lire nalindra tan kenging gedeng dateng sewiji-wiji sabab mapan isining praja menika warni-warni amepaki nanging kang kala lan kang becik iku mapan dadi praboting praja ing angka 8 menika bumi patakipun sentosa sarta suci dadi nata menika kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dateng saliring wong kang gelem sarta demen lelabuh marang praja sarta tan gumampang kagiwang marang hambeging para wadul satemah wong sak praja tansah gegulang marang reing kasusilan praja ingkang mekaten menika kala wau badhe nuwuhaken kuncaraning praja Raden Janaka. Mulat moro Sang Arjuna wis munyo kangga manungsan kasrepan tingkahing mungsu Raden wonten dawuh Hasta Brata sampun winengku dening jeneng Antika Raden Janaka inggih menika ing winastan pepakem Makutarama ngaturaken panuwun tanpa pepindhan panemban. Mugi-mugi sedaya saged dados sarana anggen kula dan tansah dados pengayoming para kawula. Kula nyuwun tulung menapa jeneng Antika Raden kersa menapa ing badhe paduka dawuhaken Kyai Kunto menika kula aturi ngunduraken dhateng kagungan Raden. Kaya Asporna darmaning Sang Hyang Bathara Suman sawetawis nilar raga dupitine Sang Hyang Bathara Suman wenteh ical wujuding Sang Kesawa Sidinata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Apa Kresna ana ngandika Dwari ning sun ayo sungkaweng tias ya jagat mahistung kura wayah pura jagat Janaka kadanging pun ngakang syukur yayi yang si adi wis bisa sarta wis bisa angukup wujuding kanugrahan kangaran pepakem Makutarama pun ngakang melu bombong Dimas. Koko Prabu Karna menika ing rayipun Arjuna kula ngunduraken pusaka Kyai Kunto. Yen senadyan sejatosipun nggadahi raos bilih Kyai Kunto ing jatosipun menika rumiyin kedah tinampi dening pun Arjuna nanging kula mangertos bilih menika dados piandeling Koko Prabu Karna ing awangga menawi ngantos kecalan Kunto kados pun dimangke kawontenanipun Bratayuda badhe dados gelaning para Jawata. Wah, tak kira suaraning dewa ingkang gugah lawan tapaning nata Basukarna. Lah kok jebul adiku Arjuna ingkang balekake Kyai Kunto marang pun kakang yoyo yayi sesok mongso kalau ketemu karo pun kakang Dimas Arjuna. Thank you.
so madangi jagat tumung-mung paneng sapucak ing wukir marbak bangso merat keneng soroteng suryo mekolan gunung kulang. Oh! Dadane dening Sang Werkudara satru ing panglebur gongso nalika semanten angon kedheping netra Sang Werkudara dupi kedhep netraning Sang Werkudara mrucut saka regemaning asta Sang Bratasena manjing wentis kaget kadra wekasan Sang Werkudara. Hey! Yeah.